Kon ngerti ora, ana wong tua nganti rela adol sawah, siji-sijine warisan uripe, cuma eben anaknya bisa kuliah. 4 tahun kuliah, puluhan juta entek, keringat ngucur, nyekel harapan yang pengorbanannya orang bakal sia-sia, harapan yang anaknya bakal duwe urip luwih apik luwih layak daripada nasib wong tuane dhewe. Tapi saiki anaknya nganggur, ngelamar kerja ditolak terus, ijazah cuma dadi hiasan nang map plastik, disimpen nang lemari sing isine rasa isin, rasa kecewa, rasa gagal. Map sing isine ijazah lan harapan masa depan gue, saiki cuma dadi lambang mimpi sing gemen gede, tapi saiki luntur lan kabur, kalah karo kenyataan urip lan sistem sing ora mbela wong cilik. Sawah sing didol wis dadi ruko, dadi perumahan elit. Tanah sing gemen digarap awan bengi karo tangane bapak ibune, saiki dadi duweke wong liya. Wong tuane cuman bisa pasrah, matane ketip dengak mendhuwur, nyawang langit karo nahan tangis sing ora bisa metu, nyekel sisa harapan sing saiki cuma kari bayangane. Sing salah dudu wong tuane cuman pengen anaknya bisa urip luwih apik. Sing salah kuwi sistem sing ngajari teori, tapi pas ngelamar kerja dikongkon minimal pengalaman 2 tahun.